Sajian pakaian nggih, Pak? Sajian pakaian. Nggih. Niki pinten? Oh, niku 75, Pak. Lah sing niki pinten? Oh, niku 80, Pak. Lah sing niki. Oh, niku pokoke ngeten lho, Pak. Niki sedowo ya niku. Apa enak orang tumpuan dudek harus sikil? Ya ora apa-apa to, bebas pembeli adalah raja. Raja ya raja, tapi ora karo sikil ngono kuwi kok. Wong kok iso. Lebel.